9 Maret. Oh ngono. 29 Maret. Akad nikah wis kagelar 29 Maret. Heeh. Iki kari marhargane. Oh ngono kari ngrupian-ngrupiane. Ya kuwi kanthi gelar adicara wayangan. Oh. Nyenengke tangga, nyenengke para warga masyarakat ingkang mapan ana ing Kukuban Ketawang Kecamatan Gondang ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Heeh. Mula aku karo Biyung selaku wakil saka kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata, wis sak wajibe, wis sak pantese lan sak trepe ngaturake panuwun mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Pancen kapara nyata kok, Nduk. Ora iso matur apa-apa. Iya. Ora iso paring ular-ular apa-apa karo temanten. Heeh. Arepe ular-ular apa ya muspra tanpa guna, ora iso paring pitutur apa-apa, nek paring pitutura ya muspra tanpa guna. Heeh. Mergo dalange ya jek Jaka no. Oh iya. Iya, heeh. Ora pantes nek awake dhewe nuturi temanten wis kersane sing nuturi wong tuane Pak Kiai dan lain sebagainya. Iya, iya ya Mak ya ngestokake dawuh. Heeh. Sing bisa mung awake dhewe ngaturake panuwun. Oh ngono. Ngaturake terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk ya kuwi Sohibul Hajat Pak Kades, Pak Kades Ketawang. Pak Iswantara anggone wis ngraketake tali paseduluran tali silaturahmi ngantarane Pak Kades kelawan kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata lan wis paring rejeki marang awake dhewe. Heeh. Saengga awake dhewe bisa njembarke sedulur no. Oh ngono. Dadi liyane golek rejeki diniati ngibadah, heeh, uga nambah dulur. Ngono ya, Mak. Apa meneh awake dhewe pentas ning laladan Kukuban Ketawang, heeh. Ketawang Kecamatan Gondang ki ya perdana lagi bengi iki ning Ketawang, heeh. Nek Mojoseta wis sering, heeh. Sijine meneh ki ndi ki? Si andinge Mojoseta Karangsemi. Iya. Karangsemi gak neh. Ndak roh aku, ora enek kabar no. Iya. Iya, ora dadi boyo pangopo. Ning nek ning Ketawang yo lagi iki. Wah, dadi wong Ketawang Gondang kene di bawah kepemimpinan Pak Kades haus hiburan, kangen karo wayangan. Oh ngono ya, Mak. Silaturahmi karo Pak Lurah, Pak Kades Ketawang matur nuwun kok ora iso ya kuwi matur apa-apa ora iso matur akeh-akeh. Iya. Apa meneh di era sekarang no. Jaman saiki, wong kuwi kok jek gelem nguri-nguri karo budayane, tresna karo wayang kulit. Kuwi awake dhewe wis matur nuwun. Ngono, Ana wong kok ana desa, entah kuwi desa, entah kuwi dusun, apa perorangan kok nanggap wayang kuwi wis hebat luar biasa diacungi jempol. Ngono, Mak. Mergo apa? Saiki kuwi pemotongan anggaran kuwi akeh banget no. Ngono, ning desa-desa, anggaran desa dipotong mergo kebijakan pusat sing digawe Koperasi Merah Putih, ayo. Sing digawe pusat MBG, ayo. Iya. Lah ya, mula awake dhewe nek ana wong tetep nglestareke budayane ana desa tetep rutin nanggap wayang utawa perorangan ngono wae wis ngucapake matur nuwun yo ngucapake matur nuwun. Iya ya Mak ya. Ning tak kira untuk seluruh masyarakat Nganjuk tak kira ora luntur kok no. Senajan semua kebijakan mempengaruhi anggaran, ya. Ning tak kira warga masyarakat ana ing Kadipaten Nganjuk tidak luntur rasa tresnane marang kabudayan wabil khusus wayang kulit. Ngono ya, Mak. Muga-muga iso terus dipertahankan. Biyen ana sing meneliti no, meneliti. Pagelaran wayang terbanyak.
kuwi ana ing